Ayune kaya ngene. Nonen eno. Hop. Nek warga kene ora asing meneh karo iki. Nggih, selamat malam Sugeng Dalu Om Rudi. Oke, Sugeng Dalu selamat malam. Sugeng Dalu. Ya. Awakmu nek nyawang kono ora semangat ki ngopo to? Ya ngopo? Apa peteng ngono sih? Ayo iki lak sampe nek ning aku semangat yo nggon masmu ya tetep semangat. Heeh, aja rono terus ketok dan cindi banci lada. Lah kula niku takut sama giginya itu loh Om. Ora sah Oh, sama. gigi. Iya, giginya itu kok maju banget. Iki sing diarani gigi kambing ki yo ngene iki. Wah, Nek sing usum mak gigi kelinci. Kok iso gigi kambing. Gigi kambing guling. Kancane ndagel bareng-bareng kok omah budal bareng kok kene di kambing-kambing iki aku ora cocok. Biasane sing lagi lak gigi kelinci to. Omongno iki masku iki gigi nyambik. Malah gigi. Ngene nduk, tak critani. Nggih, pripun? Menungso kuwi aja disawang sarandungi badan sing ana kekurangane. Nggih. Arep kowe nyawang ana kekurangane yen njur kowe esuk tundane iso duweni rasa tresno sapa sing arepe ngerti? Lha sapa? No, Iki ta? nggih. Tresno karo sapa? Tresno kalih pacare sing bakale dudu nikil. Wah, lha tak pikir nek kok gasakne rono aku. Mboten lho, wetuk kapur baros sapa sing tuyane? Endi kapur baru sak putih. Ndak mau aku Om. Kawan balik sama aku iki curu. Ora cetha wae ya. Iki ya elek-elek sik. Kok yo elek-elek ndasmu. Sik Wong aku masmu yo elek-elek. Ora maksudnya ngene lho, iki njunjung praja. Tak dudohi tenan. Masmu kuwi sik keturunan abdi dalem. Omong ngono Abdi dalam. Nek ngantek ngenyek aku kena siku didane Jawata. Waduh. Ommu Jaklutuk. Berarti saka abdi dalam saka kraton Suralaya. Iki. Lah. Endi? Surabaya. Wah, Surakarta. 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 Kayak sumunar batuke kaya tukang nyuluh kodhok kaya. Sumunar untune. Sampeyan bandingke kaya Oh. Om Rudi, Omong nanti. Om Klitik. Masmu kae sik keturunan abdi dalem Abdi sing dalem. duwe titel RM. Nah, ora paham catat. Ngerti RM ora? Napa? Raden Mas. Rek mungkin rasaan menungso. Dadi aku Salah Mas Dudu. RMI rumah makan. nah, rasaan menungso akhirnya tunggu-tunggu rumah makan kena dipangan turun. Nah, iki nek rumah makan malah fungsi. Malah fungsi dhek. Nggih. Tugasnya kena nggih buka botol. Cetok. Cetok. Oh, contonge. Oh, dhek mek mangap tok ning pojokan kancane buka Oh, botol nggih. cetok. Iki keluarga darah biru. Darah biru pucet seminggu ra makan. Aku pegel ajene wong loro ki telepon-teleponane kok angel. Wong tuwek telepon diunyer-unyerne. Mang telepon Klitik, mang telepon Kluthuk, mang telepon Arif, mang telepon Eko. Eko Mas, sapa? Aku Sementara iki kula niku sampai 2004 heeh. enggak nemu job, Mas. Apa? 2004 likur iki. Kowe arep balik kok piye kowe iki? 2004 likur iki gak nemu tanggapan. Lah nyang apa? Dan apa? Gak nek sing telepon. Oh, ora cetha kaya lintang Kairo. Sampan wis dewasa. Nah, Nggih. Dulu jenengan tuh kategorinya si anak-anak. Iya. Sekarang sudah dewasa. Alhamdulillah. Jadi jenengan harus bisa menampilkan budaya etika dan budaya Budaya? Jawa dan Jawa. lho budaya iki sopan etikane enek. hebat. Kalau ini lintang Ora padha karo anakmu. lintang Kairo hebat. Kairo ki kan Kairo itu apa? Kairo itu adalah ibu kota Mesir. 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 Heeh. Iki anakku tak jenenge ibu kota juga. Ngendi? Ibu Iki tak kota apa? jenenge Siam Bangkok. Siam Bangkok. Ibu kota Siam. Thailand. Oh. Nyapa ora pitik Bangkok? Lo kan ibu kota. Celukane ora nganggo lan. Gak lan. Celukane ngarepe. Mbak Bangkok. Dadi Siam Bangkok. Ibu kota jelas. Iya. Thailand Iya, lho, iya. Iki sing maksud. anakku sing arep lahir iki. Heeh. Tak- Wis mok karangne jeneng. Pun kula karangane jeneng. Heeh. Iki tak jenenge terus jeneng Arif IKN.
Wah. Artinya apa itu? Kalimantan. IKN, Ibu Kota Nusantara. Ono. Oh. Celukane Merinus kuwi. Komis piye to? Tak jeneng Celukane ngono lho. Tan. Tan. Tan Mas aku apik. Ya. Terus nebang ya. Klasik Nggih. napa anu, Dik? Iki klasik apik. Lho iki klasik. Klasik apik modern ya ora nguciwani. Oh iya. Tak Klasik. tunggu kuwi ya Tunggu neng kene. stasiun balapan. Rinoso rasa. Kuwi ya kene. Manut panjenengan, kula manggake bawa ya, Nduk. Ro. Anjir. Manut panjenengan. Oh, Lho. Kayak Patrick nyapu kancane anu kok mloka mlaku kae. Wah, tak kira kemana. Bawa manut panjenengan. Buat warga mriki najan sik muda ki bawa Asmara pinter. Dah, kecil. Lah iki pertama Menika petuk aku. nderek ajar njenengan. Sik sakmene kok ya ora ajar nduk sampean wis teko ndi-ndi. Saman kuwi. Tetepe kita Amin, bekerja amin. sama bareng, Mbak. Bareng. Nggih, Sama saya Bang kelas Wisnu berapa, Depan. Bro? Kelas 1. SMA. SMA nih sini. Oh, iki ta? Iya. Neng bakul jajus iki ta? Loh. Bakul jasus Ono lho sekolahe cedhek kono lho. Nggih. Kok kene lagi sing cedhek bakul jajus iki. Anje ugi mboten kesupen Kepala sekolahmu kalian sih. Bapak Kepala Nah, Sekolah aku Bapak sawo. Kanto. Weh, Ora apa? Bapak Tak apa? Rawo menika. Pak Kepala Sekolah Rawo. Rawo. Alhamdulillah. SMA 1 Puncu. Puncu. SMA Iya. Negeri 1 Loh, Puncu. Pak sapa? Pak Pak Kamto. Pak Kamto. Waduh, kula pangkling ya, Pak. Eleh. Loh, aku mbiyen iki alumni lho, Pak. Kowe iki jan rumah saku mek gur glugot lho kowe iki. Alumni SMA siji. Aku mbiyen alumni SMA Sisi Puncu kene iki. Lho, lah kowe lulus tahun piro? Aku tahun 2014. Loh, Loh, umurmu piro to, Mas? Jenengane. Kok ora wong 14 lagi lulus iki lho. Kejar paket. Paket apa ki? Paket ABC. Ah kaya kecap ae kok iso. Ya, Paket Bu. ABC. Nggih, juga Pak Ali Makrum saking pemerintah Provinsi Jawa Timur. Pak Ali Maruf ugi mboten kesupen Pak kagem Bianto ingkang Bapak minulya. Sugianto, nggih. Pak Lurah ngriki Pak Lurah Asmara pokok Bangun. Sedaya perangkat desa Asmara Bangun ugi rawuh Nah, danten. blaster. Iki tak sekolahmu iki. Iya, Mas. Oh iya iya. Kene iya. desane di Asmara Bangun. Asmara Ah, ah. Bangun. Pak Lurah asmane. Asmane Pak sinten ya? Aku lali aku. Pokoknya aku kenal apik cuma lupa asmane aku. So, setun kancaku lurah ki akeh tenan. Duwe sentek mesti ngono. Lah, lurah nggonmu tlumbu kaya kancaku ning aku. Pak ya Lurah lali. Sunardi. Iki sing Nggih. mimpin ana ing Asmara Bangun. Asmara Bangun. Anjir. Iki padha karo Panji Asmara Bangun. Heeh. Wah, itu apik iki. Ngeruh kowe Panji. Panji menika Panji ki ora kok muji. Satrio. Panji Satrio. Wah, duduk. Satrio. Panji. Lho. Panji ki gaman, Asmara ki seneng, Bangun ki tangi. Dadi kene iki seneng tangi isuk nyambut gawe Nah. tinggung Duwe bojo Nah. Dewi. Kinerja. Dewi sapa bojone? Sekartaji. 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 Artinya apa, Duk? Sekartaji. Sekar ki kembang. Heeh. Taji. Taji ki entup. Entuk. Dadi wong wedok dadi kembang sing seneng dintup. Kowe tak anteni lho kok iso. Ya tembange man panjenengan bawa. Agem bawa ki. Mang bawa. Siap. man. Nggih. Nah, Niku Mas. wonten pamundutan Lah bawa. Apa? wau sing imbang ana katresnan. Ya. Oh nggih. Mangke dipun bablane niku cayu. Nggih. Bawa. Sing penting bawa ndak. Ben kita budaya sampean. Wah, lah iki pinter kok rumah saku. Ya. Bareng gede ayu we. Weh, luar biasa suarane luar biasa. Ampuh. Ya Bro. ampun. Akeh tumon iki dalang keping geragas lagi. Sampean ki nek ngono ki semangat saya salut. Heeh. Ning semangate sampean nggo korban ki lho. Lah yang apa? Lah kono langsung abrot ngono e. Deke senggak ngono lho. Senggak piye? Mergo kanca lawas. Delalah. Ya. Sing lagi viral iki lho. Apa? Sing segak cinta bojone wanto. Hehe ha. Lah ya iki. Cinta siapa? Cinta bojone wanto. Hehe ha. Ya Susi iki. Nah, terus Susi mek nyauri bukan basa-basi. Lah bojone nesu. Waduh, mudhun saka Arcapaga. Ngarcopodo, Arcopogo. Rumah samu deke kukusan kok piye? Lah tanggapan kok statuse ngono kuwi. Wes aku wong lanang direken kukusan. Wes wae dier. Gambare ji. Nggih, ya Nduk, lintang Kairo kaya ngapa? Benake sih to cayu. Wah. Dosa karo Pak Wanto. Cek, sudah. Oke. Saben dino. Sek.
Ora iki bawa kok. Bawa ki. Bawa. Oh, bawa. Lah nggih. Lah ngono sing ngendang kok gedandapan. Mboten nek niki mau bawa. Nyapa ngono lho. Ki bawane saka sing gawe dulurku lanang Mas Teng Bawa mbok kendangi Sinom Lugondang. Nggih. Nah, Sinom Lugondang. Omongno urung. Penak Saben dina iki saben dina urung. Iki sik bawa. Tak sik bawa Pak De. Terus mbok arepe mbok kendangi. Hehe ha ha. nyapa kok. Anu bondone tangane sik engko anu madeng. Pas Duduk, kuwi mau wis enak-enak ngene lho. Lah kok langsung anu tangane cekel. Marai sing sampean pikir ki tresna bojone Wanto lho. Mas aku kudu mbok jepi iso. Bawa kok cekil. Bawane Sinom kok. Kaget to. Ndu. Seneng ndu Bapak. Saben dina mung ngelamun. Ini kok mau didadekake saben dina dandengmu ngelamun ora mulih no tabane. Sik bawa kaget. Lah Pak Patrick. Sok mben pikir sok mben to, Pak. Enggak ngono lho, Pak. Toh. Sing penting kok saiki wis nyicil ngelamun kok ya. Mas, contoh lho. Los ora mulih pirang-pirang dina los. Ngono. Kowe iki lek sedih playu munggonku bareng ora cetha kok ya. Langsung kaya ngene iki. Tinggalkan semua masalah. Weh. Cari kebahagiaan. Lah ya nangis berninging kuwi kok ya. Healing. kamarmu wis dadi. Tak kamarmu wis jos. Mulai kena surprise. Mas aku mulai tapuk parut ya klitik iki ya. Kamar sik dilepo lho. Angen Saya pinter ini. mring wong manis. Aku nek cah pinter ngene kudu ngepek mantu ya aku Mas aku. Arep urip Ora rugi wis sekolah ning SMA siji nduk. Napa Mas? Mergo siji ki ndudone siji-sijine wanita sing tak tresnani ya mung kowe rano liyane. Amila Kang Mas. Yo, sing lanang rupane ya tirop kok iso. Terot matamu. Kok sik ta? Kemaki. Ora lho. Apa ki lintang ki ora nggae kacamata apa piye ta? Awake iki nek sing Lah kok kaya ngono kok iya ki lho kaya. sing udang ki nek kulitane putih, njur irunge mancung, mripate blalak-blalak. Tresno ki paribasan wingko katon kencana katon wingko. Iya nek kaya Mas Johan ki wingko katon kencana apik. Gilap. Lah kowe kencana apa? Kowe wingko katon tletong kuwi kok. Kowe ndak ngerti pepatah bahasa Inggris. Apa kuwi? Don't look from the outside, but look from in the heart. Apa itu? Pedot encer utekmu. Artine apa Ndang? Artine apa? Browsing aja jalan lho. Lah kok browsing kaya andalane kok browsing. Enake browsing lho. Jurusan apa, Nduk? Napa? SMA nek jurusan apa? Ada. Apa jurusanmu, Nduk? Belum ada ini tapi. Matematika apa itu? IPS. Sik kelas 1 urung Iya. penjurusan. Iya, penjurusan. kelas 1 itu belum. Aku Nanti malah jurusannya kemana? 2, kelas 2? Iya, kelas 2. Rencana apa juga jurusan apa neng? IPA. IPA. Iya. IPA ki sayang apik kuwi. Apa itu? Iki insya Allah aku akan menjadi pendamping yang selalu menuntun ke agama kami Oh, saya. ada. percaya Dik, aja Iji. meneh kok IPA. Lah napa? Matematika wae iki dipangan. IP tak apa jenenge iki IPS IPS tak tak pangan, pangan. IPA IP kuliah iki tak pangan ya. Kok ngono to, Mas? Ora kowe iki wong apa garangan kaya. IP ku bojomu ya. Ngono kowe ya guyang-guyu ae kaya. Aku lali sorry aku Oh, kilap. Oh, tidak masalah. Udune kowe nesu kaya. Ora apa-apa. Dulur ki sing apik lak iso nutupi to. Heeh. Ya. Tak tutupi, betul. Los. Arep urip Gitu.
bocah yo sing ndak gadang-gadang wiwit cilik nganti tumekaning dewasa, ngono. Bocah yo sing ndak gadang-gadang wiwit cilik nganti tumekaning dewasa. Banjur saiki kowe bisa nggelar budaya sing endah ing warna. Oke. Diomongi. Bocah cilik sing tak Arjosari. Lho, ya tak kowe iki. Arjosari. Tak gadang-gadang iki lho. Tak gadang-gadang. Kok padha terminale tak ngomong iki. Masih digadangke diujuk, dipuja kuwi lho. Mulane lek mau ngamen terminal iki disuda. Ayo. Entek-entekane kok. Bocah cilik sing tak gadang-gadang wit mbiyen. Cengkokmu lho, cengkokmu kuwi lho. Nyatane Nah, Intonasine. saiki Artikulasi nih. kowe wis dewasa. nah. Bocah cilik sing tak gadang-gadang nalika kowe cilik nganti tumekaning dewasa. Banjur saiki kowe bisa nggelar budaya endah ing warna bocah iki. Injih Rama. Lho Rama. Nah, iki jenenge pas ngono. Nah, kan bapak sama anak gitu. Mosok kowe harus diceluk Mas. Pancen Rama tresna marang kowe cah iki. Rama ki dudune Injih Rama. saking tresnane Rama marang Selamu karo Rama ditumbasne tas gitu. Kuwi sine obeng lho. Mas aku mosok lintang ngerti obeng. Rama. Ya Ram, dirungokne Ram. Iki bocah iki ngerti lho, Rama ki rono-rono moncrot. Mas aku berarti lanangan murah. Sopo-sopo kok di Sing penting botole mulih. Iya aku ya krungu ning meneng aku. Piye Le kabare Pak Lekmu? Apa akeh ya Om? Wis yo kono-kono aku. Kono-kono piye ponakmu kecekel polisi roh aku kok. Lah mau tulungi apa ora? Yo gak. Lah nyapa? Kono sing maring ngunang-ngunani. Cetha kok. Ya. Bangga susah tila koni. Bungah susah padha dilakoni apik. Heeh, kuwi kuncine wong tresna ki pancen kudu ngono. Dasare saka ati, Gus. Ora kenek bungah digawe bareng susah kon dhewe-dhewe wis omah-omah bosok. Yen susah ilinga nalika pas Nggih. seneng, Nggih. yen pas penak ilinga nalika pas rekoso, yen pas sugih ya ilinga eling nalika pas ora duwe. Heeh. Dadi hidup itu stabil. Stabil. Roda berputar ya, Mas. Roda berputar. Apa urip kok teko roda ki apa? Iya no, Kan dirukar. lek roda ndak berputar kuwi berarti sik parkir. Raya ngono ta Rama? Oh, iki rono-rono moncrot. Ya ndak, nduk kok ndak. Asik. Harap urip barengan. Duk, ngerokok ya ngerokok ning aja sebul-sebulke ndase kancane. Menika duduhne yen kene iki untuk membasmi nyamuk Aedes aegypti. Oh, Aidepti, Aidebes. Aegypti menika. Kok edes-edebes ya. Apa? SD mu biyen ngono no. Nyamuk yang menyebabkan malaria lah kok dijawab nyamuk Aedes aegypti. Saya kelingan aku SD mu biyen. Bila kena debu, Eptanas. Jika kita berjalan untuk menghindari debu, kita menutupi hidung dengan kacu. Ya urung enek masker jaman semono. kacu enek. Raya ngono ta Rama? Ah iki rono-rono moncrot. Oke. Kok pekok men aku SD. Ngono kaya lho, anu dalemmu biyen urung dalem ya. Belum. Belum, Lek belum tanas ada. ya tanas. Kalau dulu dalem ya Pak Bianto ya. Dalem biyen. Kowe iki tok lek dagelan tuwek danem iki jamane awake dhewe biyen. Ayo, anu biyen dalemmu piye Man? SD. Lho, aku ya ula no. Oh, telur lho. No cah. Halo, Bos. Ndablek kok sumpah to, sawan padha Nyawa. karo aku. Dalemmu padha karo aku. Lah kowe mesti modho-modho lek karo aku. Kok sumpah to, kok lek lamun saya ning omahku tak dudu dalemku telur. Dadi awake dhewe golongane ula. Aku padha lho iki karo sampean. Kowe Nyapa? kucing dalu. Masa daneme mek 18. Daleme 18. Ya Allah. Pelajaran minggu 6 kok daneme 18 ku. Lho rata-rata telu kok. Jane telu loro sing liyane tak sedakohke. Lah, Ngono kok arep nyaluk sekdin. Dalem SD 18. Kita kacu. Enek Pak. apa? Anu kira-kira apa jenenge? Oh jenenge iki PM apa?
PMP. Singkatan apa? Singkatan apa? Pendidikan Moral Pancasila. PMI. PMI. Palang Merah Indonesia. Biyen ra ngono kuwi biyen. Lan apa? Pemuda masa depan Indonesia. Rumah saku kuwi sing jawab kuwi rumah saku ora sinau kok ya. Masa depan Indonesia. Kalau Palang Merah Indonesia kuwi to, lek jawab ngawur kok ya. Goblok e ra nemen lah iku. Walah danem. Aku sik diungkuli kakangku lek danem mek 29. Danem kok 29. Selikur. Tadi tunggal iki. Golek sekolahan bingung. Ya terus. Apa Kacu. Lan pon kakang. Apa teko lan pun kakang. Hatiku ra bisa lali. Caca. Sesuk apa? Ya. Lah ya ngono ta Rama? Ah iki leres rono-rono mantra. Didisiki penonton. Nonton ke ya ora turu lho. Ora turu kengko rono-rono Dereng ya. anteng nggih Bapak Ibu. Lah urung Dereng. semangat kok Asmara bangun menika luar biasa. Iki dulur-dulur saka ngisor ya padha munggah matur suwun saka Terima kasih. ngendi kono kae Karangdina ya. Karangdina ya iki. Terus. Ya. Saben dina Nah saiki Pak B bener. Sepi. Heeh. Among tan sakadulu wawayanganmu duh Kang Mas wong bagus Linalitan bisa lali. Among kumanteling padoke ngenetara Papa Rika Siradang Mas Citereng janji misahke katresnan jati lamun mangkono sira patresnanku Piye katresnan menika mangke Ini Pak. manut panjenengan Cahayu Nggih. digrengsengke napa digawe semi jaipong mlaku. Oh nggih, nyemanggaken mawon. Manut. Nggih. Alhamdulillah marmut enak iwake. Kok marmut to, Pak? Ya, Parian, iki paribasan parian, parian. Nduk. Marmut, Parian enak enak iwake. Ah, Wong manut penak iwake. penak awake kok ya. Awake. Praya ngono to Rama? Rama. ayo. Rama sare Rama. Ayo mikir kualik ka. Praya ngono Rama. Akhire wis rono rene mantra. Wis lakoni dhek dhewe lha moncrat rono-rono iki. Ya. Mongko Jaipong mlaku. Mas katresnanku bebaseni tanah bisa tinuku Ya. Condok lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Kagem para Bapak Ibu perangkat Asmara bangun juga Pak Kades. Tidak lupa para Bapak Kasun. Terima kasih.
Musuhin Bapak Ali Makrum dan segenap stafnya dari Provinsi Jawa Timur ya, Nduk. Ya. Lintang Kairo. Iki lho pundhutane imbang ana katresnanku. Sekone dadi salat parno. Saben Lho. Ongan apa kali cah bagus? Jroning sepi sampun among tansah kadulu Dalale linali tan iso ora iso lali cahayu saya rojit ati lelo lelo lalu cunduk lanmu wong manis amorku mantil ing paduking netra apa tega Cideng janji misahke katresnan jati lawan mangkono sirna prasetyaku piye katresnanku mangkani mas katresnanku tetap setia tanah pisatiku lole lola lola lo cunduk lan prasetyaku banake jiwa lan raga. oke menika sambil menyelam minum air ya Cak Bagus Niki Mas, lintangi kecilik awor Apa? kula. Kecilik niki awor jenengan, awor kula. Jadi umbul alhamdulillah. kanca seni lah Nggih. pengalamane oke Kadang-kadang Nggih. awake dhewe niku kaget lintang Kairul niku sudah menginjak dewasa. Nggih. Sementing aja lali Nduk dengan acara pada malam hari ini Nggih. bahwasanya budaya yang selalu diutamakan. Nggih. Jadi Nggih. saya bangga muga-muga budaya Jawa iku ya kudu diutamakan. Leres. Wong Jawa kudu ngerti tatanan basa Jawa, wong Jawa kudu njawani. Nggih, leres. Pelajaran bahasa Jawa ya roh ya. Ada Tahu kurikulum. ada. Pelajaran kurikulum bahasa Jawa enak ya. Ada wonten. Saiki tak tekoni yen lungono bahasa Jawane apa? Kisah Kisah. Yen maem dahar dahar. Lek ana wedhus jenenge cempe. cempe. Lek ana jaran lho aku mau takon lho belo. Belo. Lek anak kucing jenenge Cemeng. Cemeng. nah lek anak banyak Nak banyak belengur. salah Lha apa? anak kucing Cemeng. anak banyak Anak banyak belengur. salah Loh kok salah? Lah anak kok banyak salah? apa? anak banyak iki berarti ora kabeh Loh. kuwi ngono Lah BKKBN sing mbok omongne. Weh. Lah nek iki basane apa iki? tutuk Tutuk. Tutuk. Nek basa Indonesiane mulut oh, lah nek iki. janggut Janggut. Loh. Kleru. Bawah mulut tuh bukan janggut. Apa? Lha napa? Mulut, bakdo mulut, rejep, ruah, sapar. nah terakhir besar Oh. kayak Ora cetha. kayak barang nak cekel kok metu romo Apa yang ngono ta Rama? Oke. ono rene Mas aku iki njajal tak barengke karo iki Putri Sartono. Tembange dirangkep mawon anu Nggih. Lestari ya, Nduk, Lestari. Oh iya. Kene siap. mbokmu jemenenga. Mbokmu. Iki Mbokmu. tak arani Kene mbokmu mbakmu, iki kene, mergo kene. ya mboke cah-cah. Ini mbakmu mintok mintok tak kandhani mung lakumu angin
ngisin-ngisini mbok yo aja ngetok ana kandang wae enak-enak ngorok ora nyambut gawe mentok mentok mlakumu meka gawe kuyu Drum. Tembange Lestari. Lagi bojone dalang kok sepote kok mentok. Ya Loh, iya. ini menjadi edukasi bahwasanya budaya Indonesia iki ya budaya Jawa, lagu-lagu Jawa. Nah, iki. Lagu-lagu Jawa kan ngeten iki, Bos. Nah, niki lho, Pak. Tunggale menika kucingku telu kabeh lemu-lemu sing siji abang sing loro klawu meong tak pakani lontong atiku seneng kancaku ndomblong iki lagu-lagu mbiyen. Lah iki masuk budaya apa duduk? Cemple, undangno barat gede iki masuk budaya. Oh, iku termasuk ora. Udu ya. Utuh. Mbahmu kok lek ngumbulne layangan biyen ngono kuwi. Ya wong Jawa ngono ki ya enak, Pak. Jare Mbak Mbiyen. Heeh. Ya tembange Lestari nggih. Tembange Lestari. Lah iki tak tekoki. Tembang sing ra gawe aksara R apa jajal? Lestari. Ah, enek Lestari. Enek R-no. Ada R-nya. Lah napa? Anu Nyidam Sari. Ya apa enggak enek R? Enek R. Nyidam Sari. Sarung jagung. Samping gunung. Oh, salah. Salah, pangene R. Saka Nyongkoter. Lho, pangene R. Lewung. Loh, tembang ki kabeh mesti gawe R, ning enek sing ra gawe R. Apa? Kenapa? Loh, 1 tambah 1 sama dengan 2. Heeh. 2 tambah 2 sama dengan 4. Renek toh? Heeh. 4 tambah 4 sama dengan 8. 8 tambah 8 sama dengan 16. Kuwi bahasa Indonesia. Ngarep ngaken bu. Tanpa R. Tapi nek mbok jawabne tetep gawe R. Ora Jajal iso. gawe Jawa. Ayo. Setunggal tambah setunggal sami mawon kalih. Kalih tambah kalih sami mawon sekawan. Sekawan tambah sekawan sami mawon 8. 8 tambah 8 sami mawon 16. Kuwi nganggo basa. Nggih. Monggo Jawa ki enek tatarane lho, enek ngoko, enek krama. Kuwi lek krama. Nggih. Lek ngoko. Siji. 1 tambah 1 Heeh. padha karo loro ya iki. Kuwi R metu. Ayo. Gawe R. Lah iki malah Kuwi lek cara aku nyilih bocah cilik mesti ora enek R. Nah, Siji tambah siji sama dengan lolo. Ngono tanpa R. oh layakno anak iki nanas dadi ndok, ndok dadi nanas. Apa kuwi? Lah piye mangan ndok e? Jare kek nemuni nanas. Heeh. Dek iki tak godhokne ndok to dipangan. Nanas, Pak, nanas. Kuwi panas. Lah tunggale pelo kuwi mau to. Sang. Nggih. Aku anggere ngomong rada banter getak aku karo sindenku ya. Tapi nembang nggih Cahayu. Nggih. Napa? Bawa ndek mawon. So clean. Kan wis sakmono selesai. Halo Mas Kumambang nggih, Om. Oke, Mas Kumambang. Mas wis marani ya kuwi Mas Kumambang wis ngarani. Kemambang. Arek parane nendi? Lho. Nggo diaturke kaya ngapa nembang sing ndi cakepane? Kembang. Oh, kembeng. Oh, kembang nggih, Om. Kembang. Heeh, njajal. Kembang niku napa ta, Om? Kembeng ki caranane mripat sing setengah banyu gek ceblok gek ora gek ceblok gek ora ni kembeng ngoten. Oh, membi. Arep nangis. Oke. Sing ditangisi apa? Lah kuwi. Mas aku. Nano niku nggih. Nggih. Bah, iya aku kok eruh to. Nggih, ya piye wong ya iki kulino ngrungokke kok ya. Kembeng prihatin, prih ta? Pak Prih ta maksudnya? Sanes. Oh. Mas Pokong mijil niku nggih. Nggih. Nggih, enggak. Kembang. Kumambang. Mas Pokong mijil. Pak B kakangku kemeruh kayak Pak E Patrick kae. Iki ora kembeng-kembeng lho Om, lha piye kambing. Kemambing
satene metu mijil metu masih Pak Patrick ya alah ya nano pasrah kangku wesa nrimo pandum ing nrimo napa Cahayu? panduming dumadi. Betul, panduming dumadi iki lek ngewehi sing gawe urip karo awake dhewe diterima apa eneke. Bersyukur. Dadi isone tuku pedah motor ya aja mengharap tuku sepur. Isone tuku sepur ya aja mengharap tuku helikopter. Ya, intine awake dhewe pasrah ngilir manut ilining banyu. Tapi lek mampu nggih mboten napa-napa to, Om. Lho, kuwi lek mampu wong ukurane kok ngono lho, maksude ukuran, ngoten. Ukurane upamane aku ki iso tuku rokok, upamane rokoke ting W, ya ora usah dadak mengharap anu kecuali diwehi kanca-kanca. Terus ke timbangan dawa lara. Nah, iki lho, Nduk. Tembang Jawa ki kaya ngene iki, timbang andhet dawa lara nggih. Dadi wong ki nek ngongso-ngongso malah lara kabeh. Oh ngono. Dadi upamane tanggane tuku TV awake dhewe ya ora oleh mikir. Tanggane tuku kulkas awake dhewe ora oleh sumuk. Oh ngono. Nah iki jenenge wong Jawa iki kaya ngene iki lek pitutur ki liwat tetembangan. Iki jane sing baku intine urip sing prasaja manut apa sing dadi pepandoming peparinge Gusti Allah. Oh ngono. Alhamdulillah. Tembangne, Nduk, manut panjenengan napa nek yahine iki? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan? Nggih. Oke. Nangis sajroning enggak buka celuk ing riku mawon buat para tamu agung sing padha pareng rawuh. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Paulita ajarane taunana windanana ya Nduk. Nono ing pucuk ing tresna celekut bang nangka bebasane mong katon sliramu piye Lita aja lali pamelengku kemana lho Gus kok video call kemana lho aku kang setya elok enek ke lho ini lho HP ini elok slow cah bagus blak tak dedang kagem para pangarsa sepur pareng bapak-bapak dewan. Juga tidak lupa pemerintah Provinsi Jawa Timur saking UPT Taman Budaya Pak Ali Ma'ruf Sugeng Dalu Mas Rio yo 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 wherever
ambyar ajaran teji Lita lo ngan iki ngene nduk ya iki mung saka genduk Nur Maulita tembange komplit nganggo bawa kaponyata njajal tak kepengin sadurunge Mas Kritik Mas Kluk tak unggahke simbaku rasa syukur warga masyarakat dalu menika bombong ngrasaning penggalih merga kaponyata asmara bangun kapilih kanggo panggonan pagelaran wayang kulit dalam rangka yaiku sinergitas penguatan seni dan budaya oleh Provinsi Jawa Timur. Oh ngono. Dipilih iki merga piyantune guyub rukun. Oh. Mula matur sembah nuwun, terima kasih. Coba saiki dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu Susi ya iyo wong bagus ganti asmane sampean sapa to Mbak? Kula Susi Komplite Dwi Susilo Ferry. Wo tak kira Susi sing miliki iki Weleh sampai kaget kula. Lah iki jeneng iki lah iki anak buahku lawas kok. Iya, iki biyen tau melu awake dhewe suwe. Iya padha karo Mbak Ika, muridé bapak. Oh ngono. Bapak sapa? Ya wis wae bapak kok ya rumah aku. Sowan wonten wongkon ngriki panjen tak jawil keri-keri iki panjenengan. Tapi mergo aku rak garwane Mas Eli lak mpun leren dek kapane kula tak leren rumiyin badhe toto-toto. Sing penting muga-muga berkah kabeh rak ngono. Ya. Tapi ganti panjenengan nembange apa ki judule luwing? Luwing. Apa judule apa? Lewung. Wah, lewung kok luwing kok ya manut ae lho sampeyan. Iki sowan wonten puncu. Apa to kok diarani puncu? Napa? Merga puncu ngenen. Muncu-muncu niku wau. Muncu-muncu ki aku disuguh tahu ya tak pangan ae kok ya. Dalam rangka sinergitas ya kuwi penguatan seni dan budaya. Seni niku napa Cahayu? Mas Badrus, mboten kula. Seni kok untuk ki lho, rumah saya. Seni itu adalah sentuhan hati nurani. Sentuhan hati nurani. Nah, sentuhan hati nurani. Iki latah kok ya yo. Mulane tak disikke engko nek karo dagelan gah aku karo dagelan mrene dintekke sampean kuwi malah men kaget aku mesake. Sampeyan lak alus to piyantune kaya glepung. Ninano. Iya to. Dipersani bapak-bapak ka lho, kok Nino Nano ki judule napa niku mau? Nino. Lewung. Nggih. Lalala. Nah, yo lanjut. Lah kok bisa kok. Lah iki ngomong isore iki enek mawone ora amen keceket nyas. Ya, Mbak Susi. Nggih. Ayo, Caca aja tak juara tak wetak rumah saku. Deni ngarane apa melet-melet ning kene iki nyang apa kuwi? Rumah samu leak apa piye kowe iki? Kaya Rosusi kok melet-melet ki lho rumah samu. Ya. Sik iya. Heeh, kalem. Terus Sabda Pandita
apa iya Kikus ning lilani tresnaku slow tak bagus kagino loh mati Susi lenggut-lenggute wong ayu loh he ah he oh he ah he oh he ah he oh he oh he ya he yo Liwung Cahayu Segara Dalan bisa ngulahke atiku kaya nganggo nging barang lanjut penjiwane jan apik tenan. Liwung ki wong susah. Liwung? Oh iya, Liwung ki susah karena mikir apa sing dadi penjangkane kaya-kaya gek teko gek ora. Ngoten. Contone aku tresno karo sapa? Sapa ngoten? Liwung. Oh, wong nandang tresno. Heeh, sapa sing ditresnani? Ya kuwi sapa? Sapa wingke ya? Lho takon dhewe. Nyampe kok digusahi apa? Laler apa piye kok ya? Ya. Sabda Pandita. Ya. Aduh. Aku sumuk. Lah nggih wong sumuk ya ini wong hawane ongkep kok ya. Weh jan rumah sak. Ayo Deni meletne. Ayo. Aja Den iki bagus-bagus. Maune liyane ora apa-apa bareng Susi Cimunggah kok melet-melet terus. Yo. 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 Lah yo ayo. Gus kowe aja melu-melu tak kwetak rumah sak kowe video call lah. Lah. Oh ya. Sabda Pandita Ratu. Sabda Pandita Ratu. Mreng sirama. Adya sisihan. Mugi Gusti nglelani. Tresnaku lah ya ngene endinge ngono kok mau wae lah kok opo sini monggo pinar ripik gedang ripik telo titik idang waton rata ayo nduk tak derek yung ulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati ora maneh Raden Abdullah ibune Dewi Aminah
aneng Mekah lairipun neng Madinah adekipun lakune angin goro kurnita kagiri-giri orep bumi pratambita wong rasa syukur sing tanpa utama tegese aku wis bisa nyidra marang Raden Bimanyu. Wekasan para Pandhawa ora ngerti sapa jatine aku kalamun aku mung Anoman gadungan. Jebul Pandhawa jare wong waskita, Pandhawa jarene wong kesdik. Ning nyatane kapur nyata babar pisan ora ngawuningani kalamun aku iki yektine dudu Anoman. Abimanyu tak wadhahi kendhaga bakal tak ature karo ngarsani Sinuhun Prabu Duryudana mapan ana ing Asina. Abimanyu kang nandhang lara iki bakal tak pocok janggane yen perlu tak obong ning alun-alun Ngastina. Gusti Pati. Gusti Pati. Gusti Pati.